Giling daging nang pasar mantir guys, nggak gawe bakso. Kira tahu-tahu ke dijujukna bojone guys. Jane ya biasa mari ngendi-ngendi dewek beteyeng. Ning ya mumpung bojone lagi gelem ya alhamdulillah gas hehehe. Ya hitung-hitung karo pacalan hehehe. Wis meh kutur ge guys, tung dalan tikus disit ge guys, sempit banget dalane. Ucuk-ucuk ya wis nang nggon penggilingan karep ngantri ditimbang disit. Rame banget yakin guys. Kudu antri, kudu sabar ge ngene ngantri guys. Nah kene selain gue penggilingan daging, nah ini juga nyediakna daging, berbagai macam daging ya guys. Ana tetelan, ana balung, ana daging lah pokoknya anak komplit guys, anak bakso barang. Guys singkat cerita ngene ngantri wis ya gari digiling guys. Banjur nyong mampir tuku saus karo tuku kecap guys. Wis ya gari balik guys, ucuk-ucuk wis nang dalan delabai guys.